kerja keras, tapi bikin bosku tetap semangat pejuang anti warisan itu. Urip kowe becik kok kenang suran dibangun teni warisan. Wong lanang iki hakikate nyambut gawe. Ya toh. Lera nyambut gawe gudang-gudung wong ngap-ngap ning omah ngenteni warisan kuwi ora wong lanang, kuwi wong lumoh. Ya wong lanang nyambut gawe mas ya dina prei minggu kudu tetep semangat nyambut gawe. Semangat lur. Ladies and gentlemen, the bomb is down.